Bibi. Ayai Ratno, Bunda Ratno, sing duwe Jepang. Kami sing duwe akhir wan
Kalau sahabat enak bisa dipikap kanggo bos cilik duwi warna nok eja pesen wis ana rapine demene mung sebatas impian wayang ibarat bayangan ning banyu sekarang kaya jaga panas areng pakem dan beli bakal terjadi beli mong